pisan ojo ning Karangajembal. Ning aku ki ning Karangajembal karo iki kabeh. Tak masa kowe wi. Asko tak senani ning Karangajembal. Saiki ngene ojo ndarang aku. Ning Karangajembal iki sak pisan-pisan Karangajembal. Ngono. Jam 11. Ning kene aku ki tobat karo kowe. Terus sore apa piye ning Karangajembal? Kowe manut karo aku. Manut. Nek manut tak jane Karangajembal. Piye wilas sing ndi? Manut apa ora manut? Piye? Asale lho piye we? Wah, yo ngono. Aku ki gede. Ya jalan. Tanganku demen. Tanganku demen dong. Tamonso karo kowe. Wah, ora tenan. Bareng ora. Bagong tak ora lho. Maksudnya piye Bagong iki? Ana wong ki ra wani. Bagong iki wani yo. Sing anoman ki ra wani. Wah, tak masa ning Karangajembal. Makmu gede wi. Tak masa era gumu-gumu alah. Wah, kok jan ojo mengkel. Wah, lah kuwi lho. Ditekoki aku lho, Urgudara. Tak tekoki lho mengkel ora Urgudara. Wah, yo ojo mengkel. Tanganku di boloku. Tak untar masa ayo perang. Ayo perang semua.